Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sababun nuzul. Ayhada sababun nuzul tauki ibu nerangkan sababun nuzul sebabnya ayat turun. Qala dawu sapa Ibnul Jauzi rahimahullah, iku fi sababin nuzul hadil ayati ing dalam sebabnya temurune iki ayat. Kaulane utai pendapat loro, ahaduhuma utawi salah sijine kaulani iku anal yahuda temen setune wong bangsa Yahudi iku kanu ana sapa al yahud iku la yasaluna ora takon sapa al yahud an-nabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ansai'in saking suwi-wiji minat Taurat saking Taurat illa ajabahum angin jawab sapa kanjeng Nabi ing al yahud fasa'aluhu nulitakon sapa al yahud ing kanjeng Nabi anis sihri saking sihir wa khasamuhu lan madoni sapa al-yahudi ing kanjeng Nabi bihi kelawan sihir karena zalat nuli temurun apa hadhil ayat iki ayat. Kalau ngendika akan ing ahaduhuma sapa Abul Aliyah asani tekan kaping pindho iku ana temen setuhune kelakuan iku lamna dzikra dalam semangsane den tutur sapa Sulaiman Nabi Sulaiman fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an qalat maqamatur sapa Yahudul Madinah kaum Yahudine kota Madinah ala tu'jibuni ala ta'jabuna ana to ora gawok sapa sira ala ta'jabuna ana to ora gawok sapa sira ya Muhammadin maring kanjeng Nabi Muhammad yasmu nyono sapa Muhammad annabna Dauda kana satuhune putrane kanjeng Nabi Daud iku kana ana sapa ibnu Daud iku nabiyan. Wallahi demi Allah makana ora ana sapa ibnu Daud iku sahiron tukang sihir iku illa sahiron tukang sihir iku illa sahiron tukang sihir karena zalat uli temurun abu hadil ayat iki ayat rupane wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru wa ma kafara ora kufur sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman walakin nasyayatin tetapi ini pira-pira setan iku kafaru padha kufur sapa setan zakarahu nutur insane sapa Ibnu Ishaq Imam Ibnu Ishaq
Ibnu Daud niku Nabi Sulaiman. Jadi jangan nyeritakno tentang Nabi Sulaiman, Nabi Daud itu dawa, tapi ringkas saya dawa. Jadi Nabi Yakub niku keturunan Nabi Yakub niku. Jadi Bani Israil itu adalah keturunan Nabi Yakub. Nabi Yakub niku sing nggadah 12 putra sing diantarane enten Nabi Yusuf karo Bunyamin. Niku abai Nabi Yusuf niku namanya Nabi Yakub. Dari 12 putranya Nabi Yakub itulah kemudian keturunannya namanya Bani Israil. Dan Nabi dan Rasul yang paling kathah diturunkan Allah Subhanahu wa taala itu datang Bani Israil. Kemudian dari keturunan Bani Israil itu dibagi dados kali. Ana sing keturunan itu dadi Nabi lan Rasul. Ana sing keturunan itu dadi raja dan penguasa. Itu keturunannya Nabi Yakub sing disebut Bani Israil. Saking angele wong Israel diajak mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, akhirnya diturunkan beberapa nabi dan rasul untuk atau supaya orang-orang Bani Israil itu kersa mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Dikirim nabi, kalau dikirim nabi dan rasul, mereka tetap gak mau iman. Alasannya karena nabi dan rasul itu gak punya kekuasaan seperti raja. Siapa nabi itu? Orang-orang biasa. Akhirnya penjaluan orang-orang Bani Israil itu diutuslah raja dan penguasa. Walaupun saya tetap gak iman. Dikirim nabi kalau rasul gak iman, dikirim penguasa dan raja tetap boten iman. Akhirnya muncul inggih menika Nabi Daud, dan beliau tidak hanya nabi dan rasul, tapi Nabi Daud itu yo nabi, yo rasul, yo raja. Lho meniku sik gak gelem iman, repot. Jalur piye dituruti ngene sik gak gelem iman, dituruti ngene sik gak gelem iman. Sampai dikirim rasul plus dadi raja. Wonten niku enten wong sing gak iman. Akhirnya sampai enten Nabi Ismail sing nerusaken kepemimpinan atau nerusaken risalah Nabi Daud kanggo ngajak wong-wong Bani Israil nuju marang Allah Subhanahu wa taala. Makanya nang Al-Qur'an itu diomong surat An-Naml itu kan menceritakan Nabi Sulaiman kata Wawarisa Sulaiman Dawud wa qala ya ayyuhan nasu kullinna mantiqat tayri wa utina min kulli syai'. Terus apa? Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Kanjeng Nabi Sulaiman itu mewarisi kerajaannya Nabi Daud. Sampai kanjeng Nabi Sulaiman itu sebagai penguasa, sebagai raja itu sing dipimpin karo Nabi Sulaiman itu bukan cuma bangsa manusia, tapi bangsa jin, setan, hewan-hewan buas, ya,
berbagai macam makhluk itu dipimpin karo sinten Nabi Sulaiman. Makanya nang Al-Qur'an diomong ulimna mantiqat toyur. Aku diparingi ilmu karo Allah Subhanahu wa taala bisa berbahasa hewan. Iso ngerti bahasane hewan. Dan para pengikut Nabi Sulaiman sing rupane manungsa, jin, setan, binatang, iku kabeh tunduk karo Nabi Sulaiman. Sampai nalikane Nabi Sulaiman iku ngengken para bala tentarane niku nek dikon baris iku baris tertib gak ono sing gulinan dhewe ngene. Bahkan masih manuk gak mungkin miber dhewe. Anteng jejeg tertib gak ono semuanya obah blas. Karena sampai Al-Quran diomong wa husyira Sulaiman junuduhu minal jinni wal insi wat tayr fahum yuza'un. Nalikane Kanjeng Nabi Sulaiman iku ngumpulno bala tentarane rupane manungsa, jin, manuk, hewan buas, binatang, melata segala macam, fahum yuza'un, mereka berbaris dengan tertib, lurus, rapat, kenceng. Kalau semuanya 14, saking gede kekuasaan Kanjeng Nabi Sulaiman. Makanya para ulama dawuh, rojo sing pernah menguasai separuh bumi. Cerita ya. Rojo sing pernah menguasai separuh bumi niku ono papat. Sing loro Islam, mukmin, sing loro kufur. Malakul ardi arba'ah. Jadi malikul ardi arba'ah. Rojo sing pernah menguasai bumi niku sampai saiki sing gak ono sing iso ngalahno niku ono papat. Siji Sulaiman bin Daud, nomor loro sinten Dzulqarnain, ya, nomor telu Bukhtun Nasr. Bukhtun Nasr itu sing nyerang penduduk Palestina zaman biyen. Sing memperebutkan King of Solomon. Ya, King of Solomon, Haikal of Solomon. Itu kan ada keterangannya. Jadi orang Yahudi saat ini sejarah Palestina itu mempercayai bahwa di dalam Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah peninggalan orang-orang Yahudi yang namanya King of Solomon. Nah, corong Yahudi saya keyakinannya adalah bahwa ada peninggalan nenek moyang mereka di bawah Baitul Maqdis. Karena orang Yahudi tak gelem pindah dari Palestina. Soalnya mereka meyakini bahwa di bawahnya Baitul Maqdis itu orang King of Solomon. Singgasanane Nabi Sulaiman. Terus yang nomor 4 Raja Namrud zamannya Nabi Ibrahim. Jadi Raja Sulaiman, Raja Dzulqarnain, Raja Bukhtun Nasr, terus Raja Namrud. Sing Nabi Sulaiman lan Dzulqarnain Islam, mukmin. Bahkan ada yang mengatakan bahwa Dzulqarnain itu sebenarnya adalah nabi. Ya. Sing Bukhtun Nasr karo Namrud kufur, kafir. Cara nang kitab kitab Imam Hakim, nang Istidrak Imam Hakim, kitab hadis. Kok empat rojo Malikul Ardi arba'ah. Cuma di antara 4 ini, oleh para ulama, la syakka fi anna a'dhamahum 'alal itlaq kana Sulaiman. La syakka, tidak ada keraguan fi anna a'dhamahum, di antara raja yang paling agung di antara 4 itu kana Sulaiman, Nabi Sulaiman. Mutlak wis ka ono sing iso ngalahno. Raja setelah Nabi Sulaiman yo mek berkuasa tapi tidak sekuasa Nabi Sulaiman. Makanya soalnya nomor Kanjeng Nabi Sulaiman itu nyuwun dengan Allah Subhanahu wa taala, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Mencus dulu lekor kan. Qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Gusti kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan Gusti. Kula nyuwun kerajaan sing boten enten sing nyaingi sak mantune kula. Jadi sak marine Kanjeng Nabi Sulaiman itu ono kerajaan sehebat Nabi Sulaiman. Bahkan dalam cerita itu coro seluruh bolo tentara Kanjeng Nabi Sulaiman itu dijejer. Dawane itu sampai 6 kilo. Dawane sampai 6 kilo. Saking akeh, saking hebatnya Kanjeng Nabi Sulaiman. Lah, Nabi Sulaiman itu enggak ada katib. Kanjeng Nabi Sulaiman itu enggak ada katib itu apa ya? Sekretaris. Jadi sekretaris Kanjeng Nabi Sulaiman itu nalikane Kanjeng Nabi Sulaiman itu dawuh utawa beliau niku ngekeng nyatet rahasia-rahasia yang hanya diketahui oleh Nabi Sulaiman dan Allah Subhanahu wa taala niku sing nyatet niku sekretaris. Juru tulis termasuk nang kono nyatet rahasiane menungso, rahasiane jin, rahasiane setan, rahasiane binatang-binatang melata. Kenapa mereka sampai iso makhluk sami nawa atau tenanan marang Nabi Sulaiman itu ditulis karo Nabi Sulaiman. Jadi rahasia ini menapa Nabi Sulaiman saged kados ngoten itu ditulis nang kono. Termasuk Asmaul Mu'adzam, nama-nama yang diagungkan oleh Allah, nama-nama yang Allah sing agung itu ditulis di sana kono. Ya, ditulis. Nalikane Kanjeng Nabi Sulaiman itu sampun merasa bahwa diri beliau niku umure wis gak suwe. Setelah selesai tulisane KTP Nabi Sulaiman wau, Kanjeng Nabi Sulaiman ngumpulno bala tentarane wa husyra li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wa tayr fa hum yuzaun. Kanjeng Nabi Sulaiman itu ngumpulno bala tentarane kabeh iku nek ngarepe kerajaane jin, menungso, setan, iblis, ya, toil, hewan-hewan, binatang, burung dan lain sebagainya. Mereka berbaris dengan rapi. Kanjeng Nabi Sulaiman dawuh. Saiki ono runtutane ayat niki iki nek mono-mono tak terangno ayat niki gak ora rentetan sampeyan bingung. Kok terus kene opo ono sihir, kene opo ono Harun Marut. Ini ono urutane. Ngono sih. Nalikane bala tentara niku mangkus padha nglumpuk, Kanjeng Nabi Sulaiman dawuh ngene. Man iktaraba fi hadha sunduk minal jin fa sayastarahu. Sapa wonge dari kalangan jin, setan, iblis sing wani-wani nyidek. Jadi tulisan itu ditaruh di peti ya. Tulisan itu ditaruh di peti dan peti itu ditaruh di bawah singgasanane Nabi Sulaiman. Kanjeng Nabi Sulaiman dari golongan jin menungso dari golongan jin setan iblis sing wani nyidek sunduk itu peti. Mongko bakalan kobong. Maka akan terbakar. Dan Kanjeng Nabi Sulaiman dawuh manik tarba fi hadha sunduk minal ins bi kalimatin yasmu fiha anna ahadan ghairallahu ya'riful ghaib fa sa'aqtuluhu. Sing golongan menungso lan saliyane jin wani-wani nyedeki sunduk ini karena sangat rahasia ya. Gak oleh sing ngerti rahasia ini. Makanya sampai Kanjeng Nabi Sulaiman itu wasiat tenanan. Nek teko golongan menungso lan saliyane jin kok wani nyidek sunduk ini, peti ini, bakalan tak pateni, tak hukum mati. Dawuh Nabi Sulaiman. Setelah itu
bola tentarane ora ono sing wani tenan nyidek singgasanane Kanjeng Nabi Sulaiman. Kamu tak urut itu. Nah, sampai berhari-hari berminggu-minggu Kanjeng Nabi Sulaiman itu lenggah tenggene singgasanane mboten enten sing wani nyedek. Lha nyedeke gak oleh. Man itu karo nyedek wae gak pareng karo Nabi Sulaiman apa maneh njupuk. Dan singgasana itu ditunggu karo Kanjeng Nabi Sulaiman. Kanjeng Nabi Sulaiman lenggah karo napa ngasta tongkat. Gak ono sing wani nyedek, bahkan jin pun gak berani, setan segala macam gak wani. Satu saat ternyata Nabi Sulaiman kapundhut. Kanjeng Nabi Sulaiman wafat dan tidak ada yang tahu. Bahkan jin sing jarene kumangerti barang gaib. Kanjeng Nabi Sulaiman sedo wafat itu lho jin boten semerap. Dan Kanjeng Nabi Sulaiman itu meninggal itu sak mantune tongkat itu dimakan rayap. Akhirnya geripis Kanjeng Nabi Sulaiman apa basa Jawa iki boyo. Dawa. Kanjeng Nabi Sulaiman dawa. Kanjeng Nabi Sulaiman dakwah dan bola tentara nih kalau musim wani. Dan sampai itu kurang lebih dari wasiat Kanjeng Nabi Sulaiman bola tenaikan sing wantun nyidek singgasana Kanjeng Nabi Sulaiman. Bon, kita singkat-singkat mohon. Jarak beberapa hari lah, beberapa bulan, mungkin beberapa tahun. Ajaran yang dibawa oleh Nabi Sulaiman itu wis mulai rada pudar. Jadi akeh para pengikut Nabi Sulaiman sing balik malih syirik, sing balik malih orang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, iki mulai nang ayat ini. Kemudian ono jenenge negara Babil. Nang ayat iki di Babila, negara Babil itu salah satu negara ibu kotanya Babilonia. Apa di Irak apa ngono balik. Ibu kotanya Babilonia. Lah, itu satu daerah namanya Babil. Lah, ayat niki wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Dalam satu riwayat dikatakan, jadi di daerah Babil itu ono malaikat sing mendo-mendo menungso, satu pendapat, ya. Malaikat itu namanya Harut wa Marut. Ada pendapat lain yang mengatakan Harut dan Marut ini adalah orang biasa, menungso biasa, sing sangat terkenal soleh sampai dianggap koyok malaikat. Dua malaikat. Paham ya? Jadi ono pendapat siji ngomong Harut dan Marut itu adalah memang malaikat. Ono sing ngomong Harut dan Marut itu adalah menungso biasa sing terkenal soleh sampai saking soleh diumpama koyo dene malaikat. Diumpama koyo dene malaikat. Yes. Pendapat yang mengatakan bahwa Harut dan Marut itu adalah manusia biasa dan terkenal orang soleh. Kemudian riwayat itu menceritakan bahwa Harut dan Marut iki diparani karo setan. Mendo-mendo wong soleh. Mendo-mendo wong soleh. Rupanya setan. Jadi hati-hati. Jadi Harut dan Marut itu diparani setan sing mendo-mendo wong atau menungso biasa ngandani kalau Harut dan Marut. Pak Harut. Mbuh Pak Wati nyeluk ini. Harut Marut sampeyan gelem tak kandhani. Ya.
aturiduna an adullakum ala malakin la yanfa. Dawuhe setan. Omongannya setan. Aturiduna an adullakum ala malakin la yanfa. Harut aku gelem tak kei weruh kerajaan sing ora iso rusak. Koyo dene kerajaan Nabi Sulaiman. Harut-marut ono ta? Ya ono. Koyo kerajaan Nabi Sulaiman iku lho. Nek desa singgasanane kerajaan Nabi Sulaiman iku kedhi. Engko mari sampeyan kedhuk engko lak nemu sunduk peti. Peti ku bukaan ono keterangan, ono surat, ono tulisane Nabi Sulaiman paribasane ngono. Senajan sing nulis katibe. Iku wacaan pelajaran engko aku iso hebat Nabi Sulaiman. Paham ya? Nah, ini mulai munculnya sihir pertama kali itu. Akhirnya Harut lan Marut niku wau golek kerajaan Nabi Sulaiman, akhirnya ketemu karo singgasanane Nabi Sulaiman, dikeduk di sore singgasana. Akhirnya temenan nemu sunduk peti. Akhirnya dipelajari karo Harut lan Marut. Singkat cerita Harut lan Marut wong hebat. Paham ya? Akhirnya Harut lan Marut orang hebat, ngerti sembarang kali. Sampai negara Babilonia pada waktu itu terkenal nek kapan kepingin belajar jadi wong hebat, isok sakti, Harut Marut wis mesti. Cara nang kene sapa? Sapa nang? Pokoknya nek kapan kepingin sihir hebat jadi wong sakti, negara Irak pada waktu itu Babilonia pada waktu itu terkenal nek kepingin belajar masalah itu nang Harut Marut. Akhirnya wakeh wong sing kepingin belajar iku marani Harut Marut. Nah, kalau dasarnya Harut lan Marut iku wong soleh, akhirnya Harut lan Marut matur ngene, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah. Sambungannya ayat ini. Paham ya? Mulai paham ya? Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah. Fala takfur. Jadi Harut Marut sampe niku lha aku nang. Wis salah aku mau aku nek sampean kok nguli sihir njaluk hebat, njaluk sakti, njaluk lungit. Ya, ojo ngene iki fitnah. Malah dadekno sampean syirik dengan Allah Subhanahu wa taala. Wis dikandani kalau Harut Marut fala takfur, ojo kufur. Paham ya? Iku titik. Ana ulama nang gone tafsir At-Tabari ku ngomong ngene. Fasikru sikrani. Sihir ku ana loro. Tu'allimuhu sikrun tu'allimuhu syayatin wa sikrun yu'allimuhu Harut wa Marut. Sihir iku ana sing pancen diulang karo setan, ana sihir sing diulang Harut Marut. Ana loro. Nang tafsir At-Tabari ku masalah. Kalau maca-maca niku ana keterangannya. Jadi Harut lan Marut niku mulangi sihir itu hanya sekedar taklim tapi la amal. Paham? Hanya sekedar untuk pengetahuan tapi ora diamalno. Kalau sampai ngerti hukumnya zina, apa berarti sampai zina? Nak dibilang ini. Sampai ngerti belajar, akhirnya ngerti hukum mek syarikah nyolong itu haram, apa terus berarti itu nyolong. Boten ngerti nek ternyata zina kalau syarikah itu haram. Sebagai pengetahuan, tapi orang diamalno. Dalam arti diamalno orang praktik nyolong. Ngamalno piye? Ngamalno berarti orang
nyolong kan praktek pengetahuan tentang sihir prakteknya piye yo berarti gak nglakoni sihir. Ini fasihru ahadu tilkal ma'asi. Sihir itu termasuk kemaksiatan. Wa nahahum 'anil amal biha, gak oleh ngamalno. Ya, paham ya? Yes. Cuman akhirnya ngomong Babilonia itu akeh sing marani Harut lan Marut, akhirnya Harut lan Marut matur wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun wala takfur. Amun aku sih belajar sihir ini gara gara fitnah setelah ojo kufur marang Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya orang-orang Babilonia janji pun ta'ala boten kula nek kufur tetep kula iman. Ya. Akhirnya diuruki karo Harut lan Marut. Nah, akhirnya diuruki. Fa yata'allamuna minhuma iki ayatnya. Kemudian menungso itu padha belajar sihir itu kepada Harut dan Marut, tapi setelah mereka belajar sihir itu digunakan ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Wa ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Siji, sihir itu digunakan untuk memecah kerukunan dalam rumah tangga. Sing akhire bojo gak seneng karo sing lanang, gak seneng karo sing wedok. Sihir, hati. Iso uga sing lanang tetep seneng tapi gak karo bojone dhewe. Karo bojone kancane. Itu yang sihir, makanya saiki ono ilmu jaran. Oh, yang itu termasuk fayata'allamuna minhum ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji. Itu yang jaran goyang basa Jawa. Ya, gara memecah ilmu peleh. Ulang sihir, itu sihir. Terus wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Dan mereka belajar sihir itu ma yadurruhum ora apa jenenge perkara-perkara sing garane madorot malah akeh dampak eleke. Wala yang fauhum, justru mereka belajar sihir itu ora kemanfaatan blas. Walaqad alimu laman istarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Ya, mereka rela menjual keimanan mereka demi mendapatkan sihir. Alhamdulillah ini. Ya. Tapi awak dhewe kudu yakin senajan sihir itu memang enten sihir itu enten. Tapi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idznillah. Senajan dukun sak dunya kok jadi sihir sampean. Alhamdulillah. Gelani sak dunya. Tapi nek kapan Allah Subhanahu wa taala orang nghendaki ora bakalan dadi sihir iki. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idznillah. Nggih, kabeh atas izin Allah Subhanahu wa taala. Kabeh atas izin Allah Subhanahu wa taala. Lah, makanya sihir yang pernah diajarkan oleh Harut dan Marut kepada orang-orang Babilonia itu, orang-orang Bani Israel itu, orang-orang Yahudi itu, kemudian mereka digawe diselewengkan ajaran itu oleh orang-orang Yahudi Bani Israel. Ya. Sehingga sihir pertama kali muncul itu adalah dari orang-orang Yahudi Bani Israel, bukan Harut dan Marut.
Kenapa? Karena Harut dan Marut wis ngekei rambu-rambu, wis ngekei warning. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Gusti kandhani. Tapi nalikane mereka ngerti ilmune disalahgunakan gawe nyihir rupane ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Salah satu contoh sihir. Ndadekno keluarga berantakan, ndadekno wong gak rukun, bahkan ono sihir sing sampai ekstrim, ndadekno wong iku pecah. Nauzubillah min dzalik. Lah, maka nalikane orang-orang Yahudi fil Madinah, wong Yahudi di kota Madinah zaman Rasulullah, Kanjeng Nabi niku dituduh karo orang Yahudi, Kanjeng Nabi ya Nabi Sulaiman itu loh penyihir ini ya, paham ya? Nang sababul nuzul orang Yahudi ngomong Nabi Sulaiman itu adalah penyihir. Matane ku Kanjeng Nabi dawuh wallahi ma kana wallahi ma kana apa ini illa sahiran. Demi Allah, ngene, wong Yahudi ngomong wallahi ma kana illa sahiran. Ngomong wong Yahudi. Demi Allah, Kanjeng Nabi Ibnu Dawud, Nabi Sulaiman itu adalah penyihir. Mantuniku lajeng mandap ayat wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatina kafur. Sopo sing nuduhno sunduk itu kalau bukan setan. Kemudian siapa yang menyelewengkan ajaran itu kalau bukan bisikan setan? Itu Nabi Sulaiman. Paham ya? Nah, akhirnya turun ayat ini untuk membantah anggapannya wong Yahudi Madinah sing ngomong bahwa Nabi Sulaiman itu adalah penyihir. Wa ma kafara Sulaiman. Terus wala bi sama syarau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Jadi mereka itu mengganti keimanan mereka, mengganti urusan akhirat mereka dengan sihir. Dengan sihir walau annahum amanu nalikane menungso iku padha iman lan wattaqau padha wedi marang Allah Subhanahu wa taala khairun iku luwih apik. Lau kan ya'lamun nek menungso iku padha ngerti. Tapi wong iku lah insyaallah wis kadung buta hati, wis buta sembarang kalir menghalalkan segala cara sampai rela keimanan didol demi mendapatkan kekayaan lewat sihir, demi mendapatkan kekuasaan lewat sihir, marani dukun, marani paranormal. Ini apa kok paranormal? Soalnya sing teko gak ono sing normal. Gak parah sehat ya. Paranormal. Makane ngeten. Insyaallah. Jadi wahyu turun niku ya. Ngomong aku ini. Jadi wahyu, ngerti wahyu? Ada yang masih jalan. Tarik bangunan. Jadi nalikane wahyu niku turun, jadi kena apa malaikat Jibril itu kok yang menyampaikan wahyu ini Kanjeng Nabi. Wahyu ini Allah dan Kanjeng Nabi. Nalikane wahyu ini Allah niku mandhap, iku ana swara nang niku ayat niku suarane nalikane wahyu niku mandhap niku suarane kaya gemrincing rantai sing digepukno nang gone batu. Gemrincing ngono piye. Nalikane wahyu niku mudhun ana swara ngono, kabeh malaikat iku pingsan. Semaput. Malaikat wis semaput bareng iki. Nalik sing pertama kali tangi, nek
iku malaikat Jibril. Akhirnya malaikat Jibril sing diutus kali Allah nyampe wahyu dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Soalnya sing pertama kali tangi itu malaikat Jibril. Ya, makanya wong nek kapan kalian turu itu rezeki ya kata kok. Kalau Kanjeng malaikat Jibril sing tangi dhisik wungu rumiyin, akhirnya kan malaikat Jibril sing diperintah kali Allah nyampe akan risalah dari Kanjeng Nabi. Sama tuh kan malaikat Jibril itu nyampe akan risalah, orang malaikat itu podo tangi. Malaikat podo takok, madza qala rabbukum ilaik. Malaikat Jibril, nopo sing sampun didhawuhaken Allah dhateng panjenengan. Akhirnya malaikat-malaikat itu podo mlupuk, omong-omongan dipimpin karo malaikat Jibril. Malaikat Jibril ndawuhaken atau maringi pirsa dhateng malaikat-malaikat lintu bilih Allah mari ngirimaken wahyu dhateng para nabi, para rasul lewat kula, wa isine wahyu iku ngene. Niku diparingi pirsa dhateng malaikat-malaikat liyane. Paham ya? Lah, nalikane niku sebelum bintang itu ada kegunaan kanggo nyawati setan, dia durung ana bintang sing gunane kanggo nyawat setan. Akhirnya setan niku munggah nang langit nguping pembicaraane para malaikat. Akhirnya setan iku wau ngerti, mantune iku disampaikan karo setan sandi sore. Setan iku atau jin iku nyampekno jin sandi sore. Jin iku nyampekno nang sore sampai besok sampai tuh bumi. Akhirnya sing tuh disor dhewe nyampe nang gone para kahin. Nang dukun. Jadi informasi setan sing paling dhuwur sing ngrungokno perbincangan malaikat tentang informasi dari Allah Subhanahu wa taala iku disampaikan marang di sore. Di sore disampaikan nang di sore. Di sore disampaikan nang di sore. Katakanlah menawa ana 1000 setan sampai nang bumi padha ngekeki informasi iki sing bener cara 1000 hanya banding 1. Sing bener ya setan sing paling dhuwur. Gimana? Makanya umpamanya setan sing ndukur dhewe meneh muni ngene menawa contoh ya. Jamune iki cuma rasane enak. Menawa iki contoh ae. Setan sing nomor 2, jamune iki cuma enak. Sing nomor 3, rasane jamune cuma enak. Barang kok disuruh dadi maneh kalimatnya. Rasane iki cuma enak. Itu wis gak podo ambek kalimat awal wis gak podo. Dia malah boleh apa nih? Jadi kalimat pertama sih bener itu dison harus akeh dustane. Mari ngono disampaikan karo dukun rasane iki jumena. Padahal asline jamune sing enak. Makanya wis salah kahin dukun iku akeh salah, akeh dustane. Akeh ngapusine wis salah kono sing bener. Cara bener itu bandingane 1000 banding 1. Apa maneh biyen kok rek spasi jodoh. Apa golek jodoh kok rek spasi jodoh kirim ke 9999. Apa? Anda bekerja di kantor nggak cocok, bekerja di darat nggak cocok, bekerja di laut nggak cocok, di rumah buruh kayak gak ada bocor. Salah. Kan ono kan ya, rek spasi jodoh, rek spasi kerja.
Dari dukun ini, Anda nggak cocok kerja di kantor, Anda harus kerja di laut, di pelayaran, di kapal. Padahal satu ribu perjalanan kapal nggak cocok. Oh kalau gitu Anda nggak cocok kerja di kapal, ya makanya ini beroy gak cocok. Menang darat gak cocok, menang laut gak cocok. Dihapus itu. Rek spasi apa ngono bayar biro dihapus itu bisa dukun kalau sih bener. Paranormal apa? Lah makane kemudian nalikane zaman Rasulullah ana bintang-bintang itu sing gunane iku kanggo nyawati setan nalikane setan nyolong